Napa mboten bebayani niki mengke? Mila wonten tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Ganding Jumat Kalimasada menika paugraning negari. Mulane ana wong sing arep nyirnake, lah mbok dewa mudhun to wis. Lah mbok Ratu Mandura sisan nek wani nggarusiku, nek wani arep nyirnake Kalimasada, rawe-rawe rantas, malang-malang putung, tetep ajeng kula tabrak. Kula wonten dawuh saking jagat Parosmani jajalan iblis lanat. Aku wis graito pasukan agung sing wibawa kaya ngene. Janji ketekan dagelan elek kaya ngene iki. Nggih nyuwun ngapunten nggih. Ngadeg. Bakale mesti bubrah kabeh burahe. Menawan Petruk. Kowe nek ora ngerti tak kandhani yo. Yen para kawula Ngamarta padha nyembah marang Jumat Kalimasada kuwi dadi dosa. Dosa sing ora oleh pangapura. Mangke riyin nuwun sewu. Sing nyembah kalih Kalimasada niku sinten? Sing nyembah niku sinten? Panjenengan mesti nganggep yen to wong Ngamarta niku do musyrik, ngaten to? Nuwun sewu lho, nuwun sewu. Musyrik niku werdine napa? Jenengan prisa napa mboten? Musyrik niku mboten terletak dari perilaku dan bedanya, dan bendanya. Tapi terletak pada pikiran orang itu sendiri. Tegese musyrik lan boten niku sing iso ngarani ya sing nglakoni. Wong liya nyawang mboten saged biji. Ning nyatane kabeh wong do ngaji-aji Kalimasada. Nyatane kaya ngono kuwi, anane ngaji-aji niku merga paugraning negara. Aku tetep sabar lho niki. Kula tetep sabar lho niki. Yasane para leluhur lan para pahlawan. Lah kowe bapakmu Petruk Semar nggone ngreka-reka nglumpukke wong pirang-pirang bakal darbe sedya mbangun kayangan kuwi karepe piye? Karepe kepiye? Apa Semar ki ora noleh karo gethoke ing atase mung wong kere batur debar 27 kok arep bangun kayangan kuwi padha karo cebol gayuh. Gayuh. Ah lali to, lali to. Lali. Lho nganu pro sinuwun atos-atos lho niki mengke nek gadungan barang mengke nek palsu, nek magic iki kados nganu kedah taliti surtiti ngati-ati duga prayoga digawa. Ampun aja kaya bocah cilik. Kowe omongan apa kowe? Mboten. Kuwi Semar ki mung wong kere tak kandhani. Semar ki wong kere. Kere wae dipangan angel parandene arep bangun kayangan ki. Semar kuwi duwe pikiran apa ora? Ganti personil, Bro. Salin bubuhane Bol, Prabu Bol. Lho lho, Bol ki sapa? Lah jenengmu ki sapa? Jenengmu Prabu Baladawa to, diundang Bol kok nesu. Ya nek ra ngono kuwi jenenge jangkar karo ratu, ninggal tata krama ora ngajeni. Lho, sampean ya ora ngajeni kok. Sampean ya ora ngajeni karo aku nuwun sewu. Pancen sampean ratu ning ratu rak nek apa jenenge rak ning Mandura. Ha to lehmu dadi ratu. Nek teng mriki padha-padha daya, padha-padha oleh wedang segelas kowe kok kemaki. Luwe-luwe sampean wis wani ngelek Bapak Semar ki mung wong kere, wong mung batur gedibal 27. Lho perkara sampean ngelek-elek, aku ki ora apa-apa ngelek-elek Petruk karo Bagong ki ora masalah. Monggo, ning nek wis wani ngelek-elek Bapak Bagong sing ora trimo. Petruk barang jane ora trimo ning ora wani. Arep dikepiye wae senadyan Semar ki wujude elek ning bapak ki sing wis ngukir jiwa ragaku. Mula wajib tak aji-aji. Ning nyatane bapakmu kuwi mung batur. Wong ora noleh karo gethoke. Lho sampean ki ya ora noleh karo gethoke kok. Lho, iso ngono. Aku ki ratu, aku ki ratu, ratu napa? Nek biyen ora tak coblos ya ora dadi ratu kowe kok. Ngarep mau arep dicoblos kowe kok bingunge. Malah mlayu-mlayu. Omongan apa, Gong? Ora, Ding. Ketrucut ya aku. Kelingan apa mboten sakniki? Jaman sampean ajeng nyalonke mbiyen ngoyak-oyak aku lek ku ndelik nang ngisor meja barang digoleki, diwalik mejane. Lek ku ndelik nang tengah alas gawe kontrakan dhewe. Lek ku mbangun dirubuhke. Sesuk coblosen aku, Gong, ngono kuwi. Kaya ngono kuwi, Wis cekak gampang rasa kakean grom sing tanpa guna. Ora patut ing atase ana ing pasewakan agung kok nganti darta kaya ngene. Lan persajan anane Semar arep bangun kayangan iki, aku sing ora trima. Semar ki mung derajat apa mung arep bangun kayangan. Mula nek Petro ora trima Semar tak elek-elek. Saiki nganggo cara sing merwira. Lho, lah kersane pripun kersane? Ayo, metu njaba, golek papan sing jumat. Wo, lah ngejagrut, ayo tak ladeni bol. Metu njaba. Ya, metu njaba. Metu njaba. Harus maning jajalas kan bane bis larat. Werkudara kahanane kok dadi kaya mangkene Koko Prabu Balada lan Petruk malah padha sulaya rembug. Piye Werkudara? Wah, wis ben. Baladewa kakangku ya duwe adeg-adeg dhewe. Pancen aku ya wis supriya karo Baladewa kakangku. Kok lagak lakon lan lagiane beda kelawan padatan. Nanging aku ya percaya Petruk kae wis gerang, mestine iso ngrampungi perkara iki. Ya banjur bab nggone Kakang Semar bakal mbangun kayangan dibantu. Wah, disenguyung sawutuhe. Ngelingono Semar ki momong para Pandhawa kuwi bebasan wiwit kuncung nganti gelung. Wis nganti ora bisa diitung lelabuhane Semar. Mula Pandhawa wajib mbantu nek perlu Werkudara saguh dadi tombok. Nadyan Arjuna inggih makaten Uwu Prabu sagah mbiyantu dhateng sedaya bot kerepotanipun Kakang Semar. Senadyan ingkang rai kembar ugi sagah bantu Kuku Prabu, ingkang rai kembar ugi sagah bantu Kuku Prabu. Ya Yayi kang mengkono sumengko. Yen kahanane Ngamarta wis sayem tumuli tedhak ing Karang Kadempel Yayi. Nanging saiki si adi wae supaya metu njaba awat-awatana Petruk lan Bagong lan Koko Prabu ing Mandura ingkang wigati para kawula kang ora ngerti marang pojok lereting lelakon aja nganti kasempyok Yayi. Ya aku njaluk pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu, nyuwun pangestu Yayi. Surtiti ngati-ati lan aja nganti cidra ing ubaya ya Yayi. Duduk meneh sik ya. Iya, Mak. Iya, alon-alon alhamdulillah wis limbukan. Limbukan. Mau ning apa jenenge? Pasewakan gayeng banget do. Bengok-bengok kabeh. Iya. Iya, puji syukur kunjuk ngersane Gusti ingkang Maha Kuwasa. Dene awake dhewe bengi iki kepareng sowan. Sowan ana ngendi? Iki sowan ana, duh, ora duwe di kertase aku. Sek ne apa jenenge? Aduh, arep ngomong apa? Sowan ana ing Kebon Agung. Kebon Agung. Iya. Tridadi Sleman. Sleman, Mak. Heeh, iki omong 2 menit saka ngomah. 2 menit saka omah. Heeh, 2 menit saka ngomah nek numpak pesawat. Iya. Banjur iki acarane iki apa? Wayangan, Nduk. Ora, tegese iki acarane iki kok digelarke panggung, gelarke gamelan wayang. Iki merti dusun. Merti dusun. Heeh. Merti dusun. Dusun Kebon Agung kene. Iya. Jan gayeng tenan, rame yo, Mak. Rame-rame, heeh. Terus iki ya perangkat ingkang biyantu, perangkat sing mbantu, Mak. Heeh, ana Pak Bupati, Pak Wakil Bupati. Terus ana iki nek, waduh, aku ki nek maca kepiye ora ketok iki ngono. Kene wae. Lan Pak Penewu, terus Bu Lurah Tridadi Sleman, terus karo beberapa anggota dewan dan Pak Kepala Dukuh dan semua warga Kebon Agung. Nah, dan terus iki langsung ana tulisan dan tolong pembuka limbukan turi-turi putih. Oh iya, mengko sapa sing anu? Mbak Tatin ya mengko, heeh. Terus karo iki dan segenap panitia, apa iki tulisannya kepiye ya iki ya? Panitia Mas, kok iki kepiye, Mas, iki, Mas? Tolong, Mas. Karena ya aku ki SD ora lulus e, langsung melompat SMP. Heeh, apa lah kandhani kok. Padha wae jebul padha ora lulus e kabeh. Oh, ketua, ketua panitia Pak Suradi. Oh, iya. Terus apa meneh, Nduk? Isih apa jenenge? Yo ora ketang sethithik, ora ketang seklimah rong klimah. Apa? Yo ndonga-ndonga, Mak. Iya, kuwi ora ketang seklimah, ora waton kaya ngono kuwi ndonga kuwi ya sing akeh no kok sak klimah rong klimah. Kowe kira tau ndonga ya kowe? Iya, arang, Mak. Heeh, ya muga-muga sak rampunge sak tancep kayon ini apa jenenge wayangan bengi iki, muga-muga warga ing ngendi kene iki mau Kebon Agung pinaringan sehat, pinaringan panjang umur, panjang yuswa, padha wae. Heeh. Terus pinaringan ayem tentrem, terus karo pinaringan rejeki ingkang kathah supados taun ngajeng saged nanggap melih. Amin. Iya, Mak. Iya, Mak. Iya, Nduk, Nok. Kaya ngono kuwi mau. Iya, banjur iki mau aku ya entuk apa jenenge? Welingan. Oh, sapa sing wis meling kowe, Nok? Sang Hyang Menang, Mak. Wah, ngono mburiku kok Sang Hyang Menang. Kapuki enok. Ha terus sapa? Iki ya mung cantrik-cantrik kae lho. Iya. Wis cantrik atau saru banget. Iya, ora apa-apa. Kepiye mau, Mas? Heeh. Oh, Pak. Pak Wakil Bupati katuran minggah panggung. Mboten apa jenenge? Nggih caos pangandikan kagem kula, nggih mboten kagem kula, Ding. Kagem para warga Kebon Agung mriki nggih. Monggo kanca-kanca nyuwun sepote supados. Monggo Pak Wakil Bupati. Sugeng dalu, Pak. Anu niku. Wah, mic dicekel napa sindene anget. Iki mulai nyekel ngene-ngene iki. Anget tenan iki nganti kula lali nyetetke. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Gading, Pak. Wah, ngapunten. Terus pundi kula didhawuhi napa niki? Anu, Nganu pripun nggih, ora caos. nganu. Paring pangandikan. Oh, nggih, pun. Para warga ing Kebon Agung mriki, Pak. Aduh, nggih matur nuwun medalipun Nggih. Ki Gading. Niki kula. Wah, nggih. Oh, nggih, mboten napa-napa. Nggih, menapa Om Kiswan nggih mboten. Izin kalih dalange mungkin ndak digarapi kan. Mboten, kula mboten sok garap. Matur nuwun medalipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam sejahtera kagem kita sedaya, salam sehat kagem sedaya Bapak Ibu ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Ingkang kula hormati Bapak Dukuh Kebon Agung ingkang tasih standby wonten ing mriki lan sedaya perangkat padukunanipun, Bapak RT, RW, lembaga padukuhan, ibu-ibu PKK Karang Taruna, wonten ngarsanipun Bapak Ketua Panitia, Bapak Suradi kang sampun tasih lenggah ugi. Sesepuh pinisepuh dalu menika rawuh Pak Mul, Pak Wah lali niku. Napa? Nika ya MC Pak Bardono. Nggih, sugeng rawuh, matur nuwun. Kang kula hormati ugi Bapak Ibu Dukuh sekalurahan Tridadi ingkang rawuh lan sedaya para pamirsa ingkang tasih napa standby wonten ing mriki. Langkung rumiyin monggo sareng-sareng kita saya ngunjukaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kang saestu dalu menika sampun paring kanikmatan karahmatan kawilujengan. Alhamdulillah saged sedaya rawuh ing mriki ngramekaken acara Merti Dusun Kadukuhan Kebon Agung Tridadi Sleman. Matur nuwun sing dalu ugi kagem Ki Gading ingkang sabun paring hiburan, paring ngramekaken adicara menika. Kula wau jane arep sambutan ning ngisor Go Ki. Kula niku sambutan ning ngene iki nek cerak sindeni rasane piye ngoten niku. Lah nggih. Dadi mikire sing ora-ora niki lak dadi ndredeg to kula. Nggih. Ngedep semene akeh niku nek waduh. Niki kula wanek-wanek iki lho niki. Jane kula ajeng teng ngisor. Ngoten niku. Makane jilih mike sinden, mike kok anget dikempit boleh. Sik dadi ketuk endi iki mau? Bapak Ibu, para rawuh, kula ing mriki mbok pilih hamakiri saking pemerintah Kabupaten Sleman. Nderekaken napa nyuwunaken izin Pak Bupati mboten saged rawuh, titip salam kagem panjenengan sedaya. Kula saking pemerintah Kabupaten Sleman ngaturaken selamat napa nggih Merti Dusun kagem Padukuhan Kebon Agung. Mugi-mugi kanthi Merti Dusun menika saestu napa ingkang pun aturaken Ki Gading menika wau, masyarakat Kebon Agung tansah pun paringi napa nggih rukun, ayem tentrem, anggenipun sami srawungan sedaya kemawon, masyarakate langkung sejahtera, langkung makmur, sedaya ingkang napa pun suwun saking masyarakat Kebon Agung menika mangke saged kalaksanan kanthi sae. Mugi-mugi kanthi Merti Dusun nika ugi saged ningkataken gotong royong lan kebersamaanipun. Sing penting paling utama nggih akhir-akhir niki monggo pun jagi keamananipun. Kebon Agung kula pitados sakniki pun sae. Monggo Pak Dukuh anggenipun ngemong sedaya warga wonten ing mriki. Mugi-mugi taun ngajeng saged wayangan melih, meriah melih, penontone saya akeh, UMKM-e ya saya payu kan ngoten niku. Niku mawon mboten sah kathah-kathah. Mungkin ndak Ki Gading kesuwen le mandek lakone leli. Kan ngoten nggih. Oh boten. Lakone napa niki? Niku Semar Bangun Kayangan. Oh, Semar Bangun Kayangan. Nggih, insyaallah niku napa nggih? Apa niki? Kuncine gedhe semene iki montore sepiro iki? Nggih, ngeten niki crita segedhik. Kala wingi Pak Dukuh menika ngajokaken napa panyuwunan germo gerobak roda 3 kagem fasilitas pendampingan pengolahan sampah wonten ing Kebon Agung. Niki pun wonten pengolahan sampah to? Nah, mugi-mugi saged napa menyelesaikan permasalahan sampah wonten ing Kebon Agung niki. Kula wingi nyuwun, alhamdulillah dalu niki badhe kula serahaken, mugi-mugi manfaat kagem masyarakat mriki. Pun janji nggih. Nggih, niki wau kula jane nyun sewu. Anggen kula dugi mriki telat, acarane dalu menika kathah, ning gandeng Pak Dukuh ket wau Mas Raketang Sedelek. Kula dadi kelingan sing diaturke iki Gading niki wau. Ora rene meng nek arep butuh wingi pengen didukung rene saiki. Nggih to ki? Nggih. Nah. Nggih. Lah nggih to. Kula mau takon kalih Pak Dukuh kene menang apa kalah? Menang. Sip aku ya ngono. Kula kedah mriki kan ngoten. Ngeten mawon nggih sambutane, nek serius mesti ra niki jenengan ngantuk ngeten. Niki kula kon nyerahke kalih sinten? Oh, Pak Dukuh nggih niki Pak, ora gadekke lho. Bantuan gadekke lucu dipendungi wargane. Nggih Pak Dukuh niki dalu meniki alhamdulillah. Oh, Pak Ketua Pak pengolahan sampah Pak Suradi niki badhe maringaken bantuan napa motor roda 3. Mugi-mugi saged manfaat kagem pengolahan sampah wonten ing Kebon Agung. Niki mengke nek ling ngolah sampah sae iso ngrampungi kena nggo contoh padukuhan liyane ben sing urusan sampah iki ora usah ketuk kabupaten, kampung-kampung neng Tridadi iso ngurusi sampah dhewe. Ngoten nggih. Sampah niku nek dolah jane ana duwite. Ngoten niku muga-muga napa Pak maju nggih. Niki kula serahke insyaallah manfaat. Ngeten cekap adipoto ora? Nggih, mungkin Mbak Suradi ndak ra duwe kenang-kenangan. Sakniki apa-apa foto pun. Apa ana ibu-ibu kuwi? Wis, nek arep kon foto wis lali le mangsak lali. Pun ngatur nuwun cekap semanten. Ki Gading wonten klentak-klintu kula kirang sopan kula anggen kula matur saestu, nyuwun agunging samudra pangaksami, nyuwun sewu mboten saged napa nderekaken lelampahan wayang nika ngantos paripurna amargi tasih wonten tugas malih. Mugi-mugi derek tetungga pagelaran wayang dalu menika mangke saged kalaksanan kanthi sae nir ing kambi sambikala ngantos paripurna. Cekap semanten, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, Ki. Matur sembah nuwun, Bapak. Wah, jan. Jane iki ya ning kene iki iso ana sampah, Nduk. Sampah apa? Iki sing ngrebab lak kelebu sampah. Kuwi membandel tur sampah masyarakat, dadi mengko tak titipne sisan melu dibuang. Ya aja, Mak. Yo kuwi nggo gayeng-gayeng e. Heeh. Saiki giliran apa jenenge? Membaca requestan. Iya. Bang iki barang jarene dikancani. Dikancani no. Dikancani BT. BT iki apa? Barter. Bintang tamu no. Bintang tamune sapa? Denok Tatin Titrot. Mbak Tatin Titrot. Heeh, Denok Tatin Titrot. Tatin Titrot Titrot ki nek gedhe, nek cilik dadi Denok Tatin Tadit nek cilik. Nek cilik kuwi ora sing liyane, wis pikirane iki wah jan mbok ya sing ya karo disambi apa jenenge karo maca-maca iki pamundutan kok disambi. Endi ya mau wis tak buka siji mau endi ya waduh. Waduh jadi iki. Oh iki apa, Ding? Nggih iki. Kula Bapak Sutrisno SPD saking Sumpiuh Kabupaten Banyumas badhe nyuwun lagu Sesideman. Lagu menika katur dumateng setunggal 1 Pak Lik Purwidi Raharjo RT 02 Kebonagung, 2 Bapak Rois Kebonagung, 3 Bapak Dukuh Kebonagung lan sedaya warga Kebonagung. Mugi-mugi sedaya tansah pinaringan kawilujengan lan kesehatan. Matur nuwun. Nggih, mengke dipun pinangkani menika wonten Sesideman. Terus iki isih ana meneh iki. Wah. Dari Linda Singapura, wonten saking Mbak Linda Singapura. Iya, adoh-adoh, Pak. Tekan kene. Ya ora tekan kene, tegese iki dititipke. Tekan kene iki Nyuwun tembang satu bajing loncat ingkang nyekar Mbak Ayu P. P iki apa, Mak? P iki nek jare sing ngrebab ki Purwa Lestari. Ora, aku mau krungu sing liyane. Aja apik kaya ngono kuwi. Iya. Mosok ngono kuwi muni ngono kuwi. Terus nek nomor loro dadi ati. Ingkang nyekar Mbak Orisa. Iya, mengko dipinangkani. Heeh, iki ana meneh iki. Lho. Lah kok ana meneh dari Mbak Linda Singapura meneh. Oh, berarti loro iki, Mak. Heeh. Wah, jane nyuwun fragmen apa iki? Fragmen apa, Mas? Oh, Sura Gentra, Mas Kiswan dan Mbak Tatin. Oh, ya mengko sidane Om Kiswan ki yo ngadeg tenan. Iya, eksis mengko. Eksis. Mengko dituki lucu apa ora iki? Soale dek wingi kae lucu banget. Iki engko mbumbuan iki an iki. Terus ana meneh kuwi terus lara ati muni jare sampah. Iki ana isine lho iki. Terus sing iki spesial iki. Spesial nggon aku nek iki ketoke. Iki buka, tak bukake. Oh, lah rak ngono. Wah, 1 2 3 4. Wah, jan jos tenan iki. Kae sing keplok-keplok njaluk. Wis, kok pas fragmen, pas fragmen. Nek ora lucu ora tak nih. Nek lucu tak loro. Loro iki. Rong lencer maksudnya. Iya, ayo. Gek, apa jenenge nilai sing nang HP barang, Mak? Heeh, iki sing nang HP iki akeh banget lho mau. Iya, napa wae iki. Oh, iki ana. Nyuwun lagu Kadung Tresno saking Mbak Ira, sawer rokok mau. Oh, jebul. Nganu, request, Nduk. Iya. Terus ana apa meneh? Iki isih ana saking kula Pak Wahyu nyuwun Caping Gunung. Oh, nggih, Caping Gunung mengke dipun minangkani. Nyawer ora, Mak? Ya, ada deh nek kuwi deh. Gampang mengko. Ada deh pokoke. Kai karo ngaturi Mbak Tatin jumeneng ben dienggo kanca awak dhewe. Iya, Mak, mengko ndak selak kentekan bahan. Bahan apa, Nduk? Ya bahan dagelan apa bahan apa? Apa bahan bangunan? Ya ora, ayo monggo Mbak Tatin ngaturan jumeneng kanca-kanca sepote kanca-kanca. Sugeng dalu Mbak Cange, Mas Ki Ade. Nggih, sugeng dalu Denok. Wah jan. Iki jane aku ki wong tuwa kok dunake Denok iki ora kualat apa piye? Lah cangik karo jenengan ki tuwa cangike sik. Oh, iki berarti cangik ta? Heeh. Cangike lanang. Heeh. Ora iki wedok ki lho. Oh ya wis sak karepe malah nek di Denok-Denok iki berarti aku jek enom ngene ya. Ayo mulane kuwi wis. Jek enom. Iki ngapa kok guyu? Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora ngecil ya? Ora ngecil. Aku ora tau ngecil, aku wong apik kok aku kok. Ayo, wong sae aja pak-pik-pak-pik ya. Lah ngopo? Sae ora apik. Lah kepiye to? Aku wong sae ora wong apik ngono lho. Wah, asik je aku seneng nek dadi wong apik kok. Wong ya urung tekan dadi radong. Wis dong, wis dong. Aku iso lewang sulan iki mergo dong. Oh ngono, wis dong ta? Weh lah wis kan. Oh nggih. Bagaimana kabarnya Mas Gade? Alhamdulillah sehat. Ya ora ding iki mau mumet banget gundulku. Lah ngopo? Aku ki tuku blangkon kecilian. Lah ya sirahe diangoti ben iso dienggo. Diangoti gundule kuwi. Ben iso mlebu ngono lah maksudnya. Nek upamane kegedean apa blangkone sirahe diangoti ben lancip dadi iso mlebu bledeng ngono. Ha tenan kok tumpeng gundule tenan ngene iki njokan. Ya berarti terus ganti niku. Ganti no. Ganti ndas. Lah ya Lah ganti blangkon tuku meneh to langsungan ngerti dhewe to nek aku ki. Lah iya. Karang ya. Karang cah cukup kok iki. Wah, ora ninggal kathok aku mau. Eh, kathok endi? Eh, kathok sing tak nggo iki aku ora kathokan saiki. Loh, mosok nganggo kathok? Lah ora percaya. Ya ora no, aku tak Iya. tilakane, Mas. Delok, Mas. Wis mengko ning mburi panggung gampang. Aja ning kene iki ora apik pan-papan. Empan papan. Eh, lho yo nek kok. Oh, saiki wis wani buka-bukaan kathok bareng saiki. Hmm? Eh lah ya. Nek salin ki ya ganti kathok barang terus ganti. Kok malam hari ini tidak kathokan berarti isis no? Wah, jan. Isis aku rada wedi mono kewan-kewan ngrambat rene iki nek dadi Golek kancane ya. Hmm? Ya ora nek goleki kancane iki ya Lah apa? Dulure. Sedulure iki Mas Gading menika nderek sowan wonten Kebon Agung. Kebon Agung, Tridadi Sleman. Nggih, menika nderek remen, nderek Mangayu Bagyo, menika Merti Dusun. Merti Mas. Dusun, Jan. Nggih, menika kedaden saking patang RT nggih. Patang RT. Oh, iki patang RT. Nang urunan wong patang RT iso wayangan kaya ngene lho, Mas. Luar biasa. Hebat tepuk tenan tangan luar dulu, biasa, Kebon Agung, tenan Jan. Luar biasa iki. Jenengan ra ngira ra nganu babar blas to, Mas. Wow, Patang RT bla-bla-blas. Kok iso dadi ngundang Jan ora ngira bla-bla-blas. Babar blas. Babar blas. Nah, dalangnya Ki Gading, sindene saka warga Laras niki anu wiyagane nggih warga Laras saka patang RT luar biasa. Bintang tamune sapa? Bintang tamune Tatin sing gede. Titot to. To. Lah iya Titot. Apa nek Tatin sing cilik berarti Apa jajal meni ya? Sapa sing meni titit mau? Kowe lah malah dicethake. Lah krungu kok ya. Ya ora apa-apa, heeh. Oh ya, sajake ketoke duwe iki kok ora muni dhewe. Nek iki Mas Gading wani ora muni, Mas? Ora aku, ora. Ora, berarti ra duwe, Mas. Eh, ora duwe apa? Ra duwe kuwi. Lho ngece. Nggih piye? Lah ora meng anu Ora meng kuwi mau luwih gede. Apa? Eh ora arep tak teruske, ora arep tak teruske, ora apik kaya ngono kuwi. Ya ora apa-apa ngono kala-kala saru kaya bapakmu ya ora apa-apa ngono lho. Dadine nek karo aku iki ya das-das-das ngono ora apa-apa. Oh kon das-das-das. Iya maksudnya ya nek Iya nek kon das-das-das wae oke nek aku kok. Iya. Niki nderek dedonga nggih Mas. Nggih, nderek Mugi dedonga. sedaya masyarakat wonten ing Kebon Agung mriki tansah pinaringan sehat. Amin. Nggih, lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Mugi tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Amin Allahumma amin. Menika acara malam hari ini 2 tahun sekali, Mas. 2 tahun sekali. Iya, ora setahun sekali. Mbok menawa sesuk iso dadi setahun sekali ya, Pak Bu ya. Nggih. Nggih niki Kebon Agung ki wayangan patang RT. Lah iki kapan iki kelurahane kapan iki? Kira-kira kapan Bu Lurah? Monggo dipun agendakaken Bu Lurah menika namung murah meriah kena Nggih, dicicil murah ya Mas ya. Iya. Kredit nggih saged kok niki. Lah nggih. Mbok Bilih nggih kapan ewon nggih Kapan ewon, nggih. saged tiru-tiru karo Kebon Agung kene sing patang RT iso wayangan mosok sing kelurahan kecamatan kok ora iso rak ya bangeten no ya. Ya sesuk ben masyarakatnya ya semakin bahagia, semakin senang bisa melihat Mas Gading Mayang di sini di kelurahan dan juga di kecamatan. Ngono ya Mas ya. Nggih. Nggih niki wau napa jenenge angsal weling? Nggih angsal Nek weling. Pak Dukuh kapurih minggah panggung. Oh, nggih ngaten. Nggih, menika Mbak Bilih Pak Dukuh iki meng apa jenenge wingi iki patang RT iki do mangkat kabeh kok Pak Dukuh ora mangkat iki meng gor weling tok iki ora. Kene nang kene tak kumbahe kene gore endi wong. Karo Pak Dukuh kok malah nantang-nantang. Lah salah kok meng dawuh utusan Pak RT monggo kae rono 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 ngono kuwi lho, Mas. Nek Dadi jajal iki aku ora urung kepethuk karo Pak Dukuh. Jajal tak pethukne karo Pak Dukuh kene, tak jak salaman, tak jak kenalan, tak jak omong-omongan, tak jak nyanyi dan sebagainya engko ya. Oh, berarti Pak Dukuh ki ingkang pidato kala wau nggih. Mau pidato ora to, Pak? Oh lah. Lah aku Mbok bilih nggih. Menika dipun anu Mas, sepoti kajenge Pak Dukuh minggah Nggih, wonten disepoti pepanggihan. ngono, Nggih, monggo. monggo Pak Dukuh. kok nggih ming dolan ning TV karo jenengan aku dadi Lah iki sakniki wis kepethuk gathuk-thuk jaziar ngopo ayo? Anyep. Anyep. Tangan anyep. Jenengan iki dredeg tenan lho iki mantuk tuk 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 tuk. Mriki, Pak, kajenge dipun streaming menika Dalang Seno Channel menika kajenge delok teng TV nika nggih. Nggih. Nggih niki jenengan Niku napa niku, Pak? Kok niki ditangleti Pak Dalang. Halo-halo. Halo-halo niku. Niku koordinir parkir niki. Oh. Wah, kula termasuk koordinir parkir niki. Oh nggih. Niku canggih mboten, Pak? Anu nggih kula mawon. Nggih. Nggih sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Bu Tati. Nggih. Kok manut jenengan mboten rawuh namung dawuh-dawuh menika? Kula sampun nate tindak mriko jaman ngaturi Pak Seno riyin. Lah pamila sing wingi kula utusan Pak RT, Pak RT kedahipun sowan panjenengan kalian Mas Gading. Oh ngaten, Nggih, jenengan kedahipun mboten. Gentosan. Oh gentosan. Nggih. Sik taun niku sik taun kapan pun tau anu kedadian napa mboten? Pak Senone maksudnya. Nembe pesen, nembe nganu pun pesen tanggal pun DP Pak Seno nika. Sedo. Nggih. Oh, nah niki sakniki malah Lah nek alhamdulillah dalu niki saged kelampah niki warga Bonagung remen sanget. Oh nggih. Ning krungu-krungu jare arep ra sida, Pak. Sing jare sinten niku? Eh mbok krungu-krungu jarene arep ra sida le arep ngedilke we nganti anu lagi arep hari H nganti do iki kepiye le do urunan kok ora gek ndang-ndang ngono. Ya ampun ngoten mirang-mirangke warga to. Ora lho maksudnya niku kabare iki tenan apa mboten kula tanglet. Pripun Pak RT? Piye? Lho kabare pripun, Pak? Niku hoak napa? Nggih, hoak mboten Mboten. hoak. Dadi tetep niki Tetep kudu Mas Gading. Tetep sing kudu dalang. Mas Gading, nggih. Terus bintang tamune Bu Tatin Titit Etitot. Eh. Nggih. Lah kok waduh. Ah, klentu Mas Gading, klentu kula, klentu. Nggih, mboten menapa. Mboten napa-napa, Pak. Kula ngertos nek jenengan duwe. Dadi niki rasah Mboten apa. rasah diumumke ngono Ah, lho. nggih. Niki berarti alhamdulillah kelampahan dalu menika saged wayangan Mas Gading. Ngaten nggih, Pak. Nggih. Panjenengan kula aturi napa nggih? Jenenge Gandrung. Oh malah arep gandrung iki ya. Ya Mboten, mboten. manut nek gandrung sak yuta, Pak. Nek saged dikredit apa Mas Gading mong ngendika ngoten kok. Saged, Ya Pak, ora saged iso. tampil. Ah. Eh nek Mas Gading iso Apa? dikredit nek aku ya ora. Kok tiwas aku gedemuk ora bayar ya tak tuthuk. Waduh. Nek Mboten jenenge sida demok mana ngoten kok. Nggih, Mbak Bileh menika wonten atur napa rumiyin kagem masyarakat. Ya ingkang bahkan kula matur nuwun sanget dhateng Mas Gading sak kanca sedaya sampun kersa rawuh mriki nggih raketang yo diwangi megap pindho. Megap Pindho. Pindho. Wah. Megap-megap niku. Ah nggih ning alhamdulillah saged kalaksanan warga masyarakat saged ndugakaken Mas Gading wonten mriki nak kalian panjenengan. Alhamdulillah, Pak. Pramila nyuwun dipun hibur ngantos mangke satuteke panjenengan sedaya nggih. Nggih. Mboten usah tekan esuk. Jam pinten, Pak? Oh, jam sekawan nggih oleh ngoten mawon. Ora Lha kepiye ta iki? Ora tekan esuk, tekan jam 4. Jam 4 iki wasahe subuhan. Wis Ah esuk. sing ah nggih. Niki kok sesuk meneh nek anu kula dikeki kanca, Pak, ora ming dhewe ngono lho, Pak. Lah wingi perjanjiane ngoten kok jenengan ki kan ajeg golek kanca dhewe. Lah maksudnya Jenengan kan golek kanca dhewe njawuk sinten ngoten anu. Ora ono kok danane we mepet kok kon ngejak kanca. Alah nek ora mepet yo ora trimo jenengan ora pepet itu. Ah kok Pak padake aku kan ngejak kanca. Mbak entene sementen jenengan mbuh arep kancane sapa? Lah ya aku sing KO. Kula lah nggih blak kutang cetha welo-welo. Eh, kotange sapa? Kotange sapa? Dipeme tangga kula wae. Lucu lho iki, Pak. Malah lucu lho niki, Pak. Niki Ya Pak ampun, ngoten, Pak. kancane kula jenengan mawon nggih, mengke tak kei ra kitung selawe ya. Alhamdulillah. Kok malah dadi Hah? Pinten? Selawe. Masyaallah. Ah kok Selawe niku nggo nguyuh wis bola-bali lho, Pak. ayo wong sekali masuk 2000. Lah nggih Ya, jenengan kertas. Jangan ngersake napa? Eh, maksudnya Niku enten WC. Enten niku. Maksudnya kula ngersake napa? Sekali masuk 2000, ini nek nemu dicawiki mboten bayar. Loh, kok iso? Ah nggih ten WC ning balik cabe niku wonten niku. Ngersake, kula derek nggih. Oh, jenengan nek sing ngeterke kula pipis. Nggih kula ngundang Pak RT mang niku sing anu. Lah kok dadi wong pirang-pirang sing arep ngeterke? Ah kula mboten wani kok kula. Utusan. Ya. Nggih. Menika ajeng nembang napa napa Cida Gandrung apa arep piye? Wah mboten mawon kula gantung tak digeguyu mangke kula tekan omah ditapuk parut. Nggih. Ora apa-apa gur parut kok. Ah nggih bundas sing Gur parut kok. Sisihan kula niku medeni wong. Nggih, warga pemirsa sedaya niku. Lah kok jenengan wani munggah rene karo aku? Ah, resmi enten dipanggil, malah resmi. Oh, resmi dipanggil. Ah, nggih. Nek ora dipanggil wedi. Mboten wantun kula. Oh, ngono berarti suami takut istri. Ampun seru-seru. Ampun seru-seru nek Pak, preso niku. Tak kandhani, nek wis wani munggah panggung ki rasah mikir sing nang omah. Oh, apa ora? Bebas wae. Ayo. Wah. Mboten wani kula bebas. Pak. Tenang, mboten wani. Bu. Pun teng panggung niku mboten napa-napa, Pak. Mboten nggih. Nggih. Kados Mas Menawi Gading sampun niku teng lho. panggung menika mboten napa-napa. Totalitas. Nggih, kula wau dados Gading Pamungkas nggih mboten napa-napa kok, Pak. Gading Pamungkas. Pun dilajeng nggih kula anu. Loh, kebacut lampun, munggah Pak. kok ora ngapa-ngapa. Nggih. Nembang. Nggih napa-napa ninggal-ninggal hati niku nggih mboten napa-napa. Aja. Nembang nggih. Nembang napa? Nggih, sing kira-kira kula mboten iso napa. Ora ngoten. Nek kula niku napa-napa iso kula niku. Ayo contone apa, Jajali? Apa kok malah ngematke wae lho? Ah, pengen nyawang wong kesempatan oke. Kok malah Ati bamen dolan ning YouTube. ngematke ora Ati niki iso kerja? langsung kok. Nggih Mas Gading nggih. Nggih, leres niku, Nyuwun Pak. ngapunten Mas Gading niku. Rada ndelodok kula niku. Soale kula nggih kancane niki, kancane kancane niki sing sakniki ten jero. Kancane Suprek kula niku niku. Aku mah ora kenal iki sapa. Ah iya, Suprek meguwo ora kenal ora. Ora kenal iki sapa to, Mas? Nggih ta. Nggih, jenengan kok dicekeli terus iki ngapa to, Pak? Nggih, Pak, ampun dicekeli. Jenenge mbok wis bebas ngono lho. Kok mau bola-bali kok mek Niki nang ngene. nedahke wong wong Yogya khusus Mbon Agung sopan. Sopan oh. Dan- Lah ning niki nganu nek sesuk meneh tak wirokke iki kuwalik iki. Ah karang paling aku karo nesu anu Oh ngono. ora. Sesuk tak Ah nggih ngono. padu mergo arep munggah karo aku. Wah niku. Oh, dadi kesusu nganti Dadi kuwalik kuwalik barang kudu ora ning kerasa. kiwa jeneng tengen. Mula kula tutupi ngene ndak ketok. Oh ngono. Oh. Ning kula kathokan mboten kaya Mas Gading ora kathokan. Kathokan nggih, Pak, kula panglu. Oh, nggih to. Mboten, Ding. Kathokan ta? Nggih. Delok jajal kathoke. Memanis mutanku. Kok sik, hei. Ah, piye? Ora sida kok wis iki lho. Anu suarane dicocokke karo gender arep njaluk slendro apa pelok ora waton muni. Oh. Salah kula nggih to, salah kula niku. Pun manut mawon nek mung Mbak Tatin niku. Nah kudu manut. Wah nek wani munggah kene kudu wani. Wis ora mikir Ah sing penting nek wani omong ora apa-apa. ora apa-apa, ya omong karo omong nek arep demok ya kok Emoh. kasus. Demok ndak tekan ngendi-ndi kowe. Karo sasa mikir iki dukuh apa udu, sing penting anane aku karo sapa mau jenenge, Pak? Sapa, Pak? Narya. Wah, anane Gur Tatin Titot karo Narya. Sapa mau? Bagusin Narya. Alah bagus senario ngolah. Ngolah lah lah lah. Aku lek jejer kok bagus dhewe. Ah iki kancane ya pirang-pirang lho. Aku lek jejer ten iki kok. Aku karepe kok milih jejer sinden. Ayo milih selera, milih niku. Ayo jajal nek milih selerane sing endi? Milih Mas Ayo. Gading mau. milih. Alah ya ora wani wedi bojone. Ampun seru-seru. Krungu niki wong ngeten mriku niku. Ayo ora apa-apa. Bu nyilih ses apa? Kasih to. Niki ajeng memanismu. Larase pelok. Pelok, Pak. Lah, Nggih, kedep. pelok, Pak. Pak, kedepo ning ngematke aku Aku niku- kedep. Kok malah mlongo. Ngono. Tertegun. Tertegun saiki aku wis nang kene arep ngopo jajali. Ndang. Ngematke. Oh, gur ngematke. Aku lho ora dong pelok slendrone kula Ah niki nek jenengan mau sing anu muni pertama mau pelok. Nah niki sampun ditintenge kalih Oh. Mas Geter. Nggih, nggih. Nggih. Niki. Nah, Memanis mutanku jiwa. Sing lanang seniman, sing seniwati kayane Gawe runtuhe ati. Tak cekel kene, Pak. Wah, ampun, kula ki ngeling-eling bar iki terus apa ta lali Kok kula iki. nyekel karo wak Ya, ngene kok kancane. ngematke dhuwur ngene iki Tak. ya. Ah, nek nang mburi dikira nginthuk nang mburi. Ayo nang lho, ah, mbok ngene wae bebas, rasah diwek-wek ngono lho. Weh, Nah, bebas. Eh, tangane ngene. Nggih. Nah, ngaten niku terus mang sampluk mawon. Wah, Nah, ngaten terus ngaten iki. Saya niku Pak Gading nggih, saya niku. Wani, nyamplok aku wani. Ayo, Mboten. Camplok plek ngono genten tak plek genti. Kandhake Pak Tulus aku ora wani aku ora Lah Pak kok Tulus. jenengan tak kandhake bojomu ya, nah, ayo. Harus kadang-kadang sudah. Terus pripun niki mau? Terus pripun Mas Gading? Wah, kula nggih mboten ngertos. Kula ya ora hafal. Ora Ora hafal. Eh, Eh, Rara apa? Ya ngono kuwi malah ngacung-ngacung. Mas lali pan mandek iki mon kula tak medun. Eh, aja mutong, aja mutong. Sabar, sabar ya, sabar. Jeneng-jeneng ketemu karo Tatin ki ya kudu sabar ya. Kok alhamdulillah ngapa? Didemek alhamdulillah. Ah nggih. Iki lagi tak demek mburi lho, rung tak demek. Ampun. Wah, ampun, ampun kok ngene. Aku ora bakal demok kono. Eh, nggih, nggih. Kula ki lali tenan niki pun mang terus kedimon kula niku lali tenan. Kula Nggawa catetan apa ora? mboten. Ah terus? Ah, nggih, Bu. Sak metune wae, metune apa? Jajal. Angel metune ngeten niki. Heeh. Kudu nganggo proses nek kudu metu. Kudu nganggo. Apa lagi metu rong larek kok sandang angel. Eh, lah kudu nganggo proses ya kaya ngono kuwi. Ah, Lah leres yo Mas kan Gading. Mas Gading iki mau kan Pripun? lagi dua baris. Nggih. Apa wis sandang ora iso metu rak ya piye ayo? Kudune rak ya los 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 ngono. Lah saya yo. Ya urung saya ya, Mas. Eh lah mbok yo mbok menawi. Nggih, kula terus sak isa-isane iki. Ini iki terakhir to. Terakhir. Ah, mulih kula. Oh sik urung bayar aja mulih. Waduh, Mas. Ah, piye nggadeke ati Mas Gading? Wah, nggih mboten napa-napa, Aku Pak. kon bayar lagi lho, wah. Ya iya wong wis nyanyi wis nang ngene kok arep bablas ya tak mulane tak cegati nang ngene ra entuk. Ah, tabrak. Ah, leres niku jos. Wani nabrak aku wani. Mboten, ampun, Pak. Wani. Mboten. Parut, Parute Pak. melayang tenan iki. Temah gonjeng anggenjong ing pagulingan. Ra percaya nek tak andani aku iki. Sajake seneng karo Oriza kok iki cenen. Wong tak kandhani ya ora percaya lho. Nggih, gane manut jare iki. Gah ra kagol aku mah. Ah, wis. Lho, Eh, wong tin kok ngundange tin. Lah sapa? Nek apa jenenge Tatin dadi Tatin to. Tatin. Undang keliru Yatin ngono ngoten lho. Ah muni ayo tin ngono ngono aku. Ya ora apa-apa saya terserah ngono. Pripun niku? Temah gonjeng anggenjong ing pagulingan. Matur nuwun sanget pun semanten mawon kula ora kuat tenan niki kula niki. Nggih. Ah, nggih. Nyer-nyeran. Ra kuat. Matur nuwun Mas Gading. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Wonten ala betul-betul diapunten Pak niki nggih semanten pun. Hah? Niki do Tinggalan. muni tinggalane Pak. Kula pendhek teng niku riyen. Ha, niku suwung. Alah iki ngapusi goreng iki ora sangu to Pak ya. Pak, ora sangu to Pak? Urung to Pak? Ora to? Eh, Parut lho, Pak. Parut lho, Pak. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak Dukuh nggih. Sesuk meneh nggih kok sekecake karo ngopo. Matur sembah nuwun luar biasa Pak Dukuh, Luar humoris. biasa tenan jan. Wah. Gayeng era jamak-jamak. Nggih niki Pak Dukuh sing humoris nggih ngenten niku Pak. Nggih. Eh Pak, aku karo Mas. Nggih. Pak sopo? Ya kareng biasanya iki dalange tuwa-tuwa saiki dalange enom ya dadi arep kleru muni Pak terus. Aja, Pak. Mas Pak. Pas. Pas ki apa? Pas iki dari Pak dan Mas jadi pas ya. Aja, Om wae. Kong ya. Nggih Mbak Bila niki minangkani pamundutan Nggih. selanjutnya Mas. Minangkani pamundutan selanjutnya enten caping gunung. Lho niki Saweran kok sik iki saking sapa Pak? oh, napa? Pak sinten? Pak Parman nyuwun apa? Gubuk Asmara. Gubuk nggih. Asmara, nggih. Langsung dipinangkani laris laris laris. Laris. Nggih. Ngono lho Pak Dukuh iki wong wis suwe banget ora bayar. Wah. Nah, nggih. Iki mau lho ora munggah ora apa-apa langsung ngulungi 100 lho. Dukuhe wis ngemek-ngemek ora bayar. Nah, Endi Pak Dukuh? Cepake lho engko tak enteni tenan nek ora engko baline di Ana memedi nang perapatan kuwi gondol kowe. Menika minangkani Gubuk Asmara rumiyin nggih, Mas? Nggih, Mas? Gubuk Asmara riyen napa Caping Gunung riyen? Nek Caping Gunung mangke bareng-bareng mawon, nggih. Oh, Sakmenika nggih. sing kula ki ambak rumiyin. Oke. Ngeten, nggih. Oke kalau begitu. Ya. Monggo. Dibawani no ya. Oke. Dibawani. Nyingkar nyingkur. Lho kuwi dengan bawa terus kono lampune mati. Lah ngapa kena perbawa? Oh, mergo duwe rong bayar. Ah, ayo genah. Oh, rek meneh. Wiwi tane nyingkar nyingkur. Apa mati lampu mau ki disengaja terus Pak Dukuh kundur ngono ya? Iya paling iso mareh ben nek Iso. mlayu bali ra weruh ngono ya. Neng ketoke mboten ora bakal mlayu soalnya nang omah ana parut ya. Oh iya tuh. Parut kuwi mesin. Wah, parut mesin ya remuk. Wah, dueng ngono kuwi to. Yo. Lingsem yen ke mutan lelampahan kang kene iso Mas. Wah. Puri. Tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Menika sampun Nggih, sampun. bawanipun. Bawane sampun. Monggo Mbak Tatin. Nggih, menika sampun gubuk asmara Mas Gading. Minangkani gubuk asmara. Nggih. Menika wonten penari latar juga. Wah, nggih nika sip. Ya wis ora Jos. apa-apa. Nek ndelok lek goyang elek ndelok kae wae malah apik Mas, Mas. Dadi propertine ya werna-werna engko sing ndase ganti apa meneh engko klambine ganti apa ngono iki anu jaman Pak Seno mbiyen ya wis ana. Ngapa kok malah meneng wae ngapa Mas? Heh. Ya ora masalah kok. Apa omong? Kok nek aku omong kono omong. Omong bareng. Heeh. Eh ora ya ngomong bareng ora iso. Nggih, selanjutnya mau nak apa niki tadi? Apa jenenge? Caping Gunung. Nggih sampe ngono nggih Sinten mboten sing apa. kapiyarsa pinarak wonten pemanggungan mriki? Weh, bawane dibawani ndredeng. Oh, urut. Oh, Urut nggih, no. siap. Ben Berarti gayeng. saking saka kene. Saking Mbak Agnes. Oh iya, Mbak tipe. Agnes? Ya. Alah, alah oleh kemayune. Malam hari ini Senengane. lem-lem. Gak ngerti toh? Ngerti wae. Kamu memandangku ya? Ya iya ya. Dari tadi. Saben bengi Ora mungkin nek saben bengi. Mungkin ya Nes. mungkin. Lho, Ah Nes ki kok ya setiap hari ya oke-oke saja. Lah iya wayangan toh maksudnya Iya, tok duit wayangan. pendak dino nak ya aku seneng. Iya. Entuk duit Bocane entuk. udu. Nyawang Heeh. Nang. kudu ana sing jenglengke Mbak Tatin ki sebagai bintang tamu. Heh? Jenglengke nom jumbul. Aku jumbul. Lho iya Kok iya. nek ambrol panggih? Ora, ambrol ki Ora. panggung top e padake. Cor-cor. Padake. Ya berarti rasa dijengleng wae. Apa ki melompat terus ngencot Mas Janu ki ora apa-apa. Ah, Mas Janu mah oke-oke wae. Malah mapan nek Mas Janu ki. Eh, jejernya. Jajare Mbak Orisa. Mbak Oriza. Yo. Yen memajang mung karo janur kuning Piye apik ta? Diake kok jan. Sing ireng apik ya. Ana tambahan gireng. Kejamane bapak sih kayak gitu. Lah iya kejamane bapak. Bapak amu. Lah iya apa bapak? Ya bapakku ya bareng Pak Oh, iya, Bos iya. kok ya. Biyen Pak Bosku, saiki Pak Bosku genti jenengan. Ora sio-sio nek karo Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.